balolo krasi krana yoko angayai karyo pakarya neng projoku mreko jangkot ngotali wonto manunggal setyo piagam-piag dinon esri suarane kumurung samyo rambut ngarsong estu podo sanoto sajuru-juru ngayai karyo. Si krana yoko angayai karyo pakarya neng projoku mreko jengkut tanco tali wonto manunggal setyo tepiak-tepiak katinon esri suarane kumurung sambyo rebut ngarso ngesti podo rawuhe sang noto saturu-curu ngayai karyo segelas lancar gampang menajar suarane kumuru sambil rebut nyerso ngestu podo rawuhe sanono sajuru-juru kayae karyo Marel Yorel Tifondo manunggal setyo jampiak jampiak dinon esri suarane kumuru sambyo rebut ngarso ngesti podo rawuhe sang noto sajuru-juru kayae karyo Saipul Rijal demi catetan bocah gagah pinter ale boni ayo dur mokre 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 es Sampai
lo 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 il tak du ta tak du ta suwe ora ora jamu jamu godhong ketelo wis suwe ora ketemu ketemu pisan gawe juwo suwe ora godhong maniran wis suwe ora ketemu ketemu pisan dadi pikiran tarik yo catur ngegol jamu godhonge lah wong ebek to gedhong gagah-gagah ayu-ayu ngesuk padha anggap regane murah kur 7.500 wis suwe ora-ora jamu ora jamu jamu godhonge blarang wis suwe ora ketemu ketemu pisan dadak diura jamu
cik. Rambutnya main layakan rambut kepada indahnya lah catur orang hois. Lewong, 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 asya. Compret, compret, kempol wongkol, kandang riela kati pongimbal, ponang loros rendro, compret pelok, daran gempang yongklang, barake ngegel. Hoish. Ayo, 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 ayo. Hoish. Ha, hi, ha. Bersama dengan Marsudi Taruna Budaya. Ayo, cok. Saring joget ring. Mokri. Hoish. Ha, eh, ha, eh, ha, eh, ha, eh, ha, eh, ha, eh, ho, ha, ha, eh. Sor gak ada lapar Agus tadi ramen nyong Thank you.
lo. Hey ah, hey ah. Hey, hey, hey. Gagah kok ya. Ya, ya, ya. Dor. Es durian kocok. Kejuragane. Saus. Oh. Dalolo. Ya, ya. Siji telu maju papat papat diulang ulung lagi yang mesti tinggal kampung holopis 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 ya. Dewur, mokri dewur. Galolai. Yo, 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 ya, ya, yo, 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 hey, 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 hey. Di mentol. Cici, telu. Ulang ulung lagi rapungnya a a ha e ha e Sor. Hoi. Kontol baris, kolobis kontol baris. Hoi. Siji telu maju papa-papa diulang ulung lagi tinggal apunge kolobis kontol baris kontol baris sus kolobis kontol baris susa cang-cang halincang orang uncang kidang panjangan muncang dayang perkayangan wetan tumplek kulon kulon tumplek etan kidul ngalor lor pada kidul manung aling cipto rosso budi karso satemah babar karyo oh.
siji telu ayo dhuwur kowe Gus gumoh kontol baris hey. Silakan Mas. Ya. Alah si Sri. Pada baik gumune irunge. Elek-elek. Duk. Kedelup. Kedus. Ais. Mas maju mat. Bro.
Sri. Udari Sri katok ewe nyi katok ewe kelabine. Sahabat dong mat. Selamat. Ngene gotak sahabat kowe mat. Ora kenal. Anake kendar lah. Siap-siap para pawang, maju, para pawang silakan maju. Setelah ini, cempo bagiamu, gue sangar gege-gege, sangar. Gue malah kuyu-kuyu. Sus, tambani sus. Sus. Ucap Kang Sarito Cemeti Bardanas di tepi Gunung Jogro Segoro Bang Langit Bedah Apa meneh sal manungsa Modyar ana maning modele wong jati wah aja bu anangi wong e sabar sabar Modyar tipunge mengkerone melong melong saya wah
Nyong Jaluk Sempok. Selamat, jenggote dawuh emat. Sangar-sangar. Yo silakan. Monggo para pabang. Di sini. Sini sayang. Tik, ngene. Jaluk kembang menyan, kembang menyan. Popo betul. Iya. Ya Mas, santur Mas. Semuanya pomong sore. Bocang kano galiap kebudayan ponorogo prasojo gawe gembira. Jo pinter jo melu patut bocah nom luwes kadang diot ketipu ngimbang penangoro terus sidro celopret pelok jaran ge panyuklang marah nunggigat macan mangan megat megat bocang kano galiap kepra kebudayan ponorogo prasojo gawe gembiro jaran nan pangan pari lambi abang sing marai jaranan Ponorogo waroke Suranggala tul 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 bocang kano galia kipra kebudayan Ponorogo prasojo gawe gembira. Sprit sprit kepul muklung andang riok ketipu ngimbal Ponorogo terus lintas celup prit. No, sing arep gelut nang jaba aja nang kene 10 juta 6 tahun. Ya temenan. No, asal ora nang jero kalangan kana ring karangan. Nang jero kalangan 10 juta 6 tahun. Iya. 6 tahun. Labuh ora apa-apa. Sing penting sing nang jero kalangan aman nggih. Siap aman jero kalangan? Siap aman jero kalangan? Oke. Okay. Jarum-jarum. Sit aja jarum-jarum. Sit. Ano manopo? Kamu tahu aja. Yo. Hah, kok disit? Ya, kok disit jere.
Engko disit. Oh, terus-terus baik. Buh. Kowe kowe di kanca batir tolong sing ribut nang jabak diomongi. Hah? Wis. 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 Sing ribut aja digawa meng jero monemu. Digawa meng tuh ya crot sidane. Oh, kayak gue. Iya, wis. Siap aman? Yo, Anoman. Siap. Ayo. Anoman obong. Versi Jaipong. Mengko disit yuk. Sing penting kira kalangan aman, oke? Okay? Bisa banget pertemuan ini bak ya. Sajen isap pertemuan ibak bok ya. Ngebe gore mangan ibak bocah apa kowe. Sopan. Seni siapa yang jaga negara kowe? Ya kembang ya Yahudi aku yang ngomong. Si keparat woi dati awu dati arem projongan engko kurang ajar ketek putih Hanoman woi Tolong dari sini.
bol. Iya sip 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 sip. Hei ah hei hei ah hei hei ah hei ya bes. Jurus khusus, jurus cantik kepanasan. Caritane wayang wayang. Wei maning, wei maning, wei maning. Ratu Putno Rawono Rojo, gawe geger kolong Dewi Sinta. Anoman sing kate putri, sowan kamar Sinta dejamule. Onaman Indrajit lan Pati, ning anoman ora wedi ngerti. Dipun akhiri mawon niki wonten langsung keteran mas jendang langsung keteran pamungkas Qadir. Ayo jendang monggo pawang silakan sembuka teman-temannya. Pamungkas dilanjutkan apa ayak lanjutkan pamungkas. Silakan makan. Monggo. Kami dari keluarga besar Marsu Tarno Budaya mengaturkan beribu-ribu terima kasih atas partisipasinya. Ngaturaken sugeng kondur, sugeng pinanggih, jaring esuk kanan nang aring lemah dhuwur, omongé Rahmah. Bapak Ibu kenyamatan, ngaturaken matur kepada di kantor Bapak Bami. Ika guan dalem yang sak keluarga. Kula pinangka sering basa wangling raga saing paguyuban Marsuti Taruna Budaya.